Jos.
Kadya titisan betari golane goyangane katon luwes merak ati titisan betari golane goyangane katon luwes merak ati sak Asalah iya aduh segere banyune ning sedang ilang kesele wis mari rambeyan banyune bali anyang sampe ati uga ora lali mring tindakan suci Minggir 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 Ayo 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 mais Ayo mais Ayo mais aduh segere banyune ing sedang ilang kesele wis mari rambeyan banyune bali anyang sampe ati uga ora lali mring tindakan suci Wah ayo ayo La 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 Hey saya Ayo mais Ayo mais Ayo mais ayo mais Ayo mais Wah Hey ya Wah Halo Tas Oi ya Ha ya ha oi La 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 Ya as Ya ha oi ya Ha oi ya Tas Ayo Yo as Lo Kalau
Os. Hup. Os. Yo. Saya. Ya oh ya. Salah. Oi. Yo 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 yo. Os.
os os Hendra ingkang puspitorum kasiliring sami Sekar gadung Kongas kandanyo Maweh raras renane Puji kunjuk pringkilahi akarya puji sesami Puji kunjuk pringkilahi akarya puji sesami Kondo arum pring puspita Gumbraka ing siwarangga puspita ing suwita Awetan damaning jiwa Saya mawar kuning ah. Oh enak yo. ayo yo. Tarik Mas Kike. Enak yo, Kek.
Jadi ngaturaken kegiatan nuwun dari para kata-kata gongso laras. Ingkang sampun paring sene guyung dherek kawula sak kanca jaringan laras Ganindra. Marasowan tinibalan dening Bapak Kusno Daleson Ibu matur sembah sewu nuwun. Wah, Mas Jarot medhun kene le. Nggih, sik goleki sandal. Si, sekedap. Menika sandale dinggo sandale. Nenggo Durpres. Yo. Nggih. Sandale dinggo ayo. Awas. Orang lompati kendang wudunen monggo. J. Awas. J. Kula nuwun Bapak, Ibu, kula nuwun Cak, nggih. Nggih. Derek gleden dalu punika. J. Amit nggih, Pak, J. Bener matur suwun. Dawuh-dawuh Cak pendek. Mas Jarot. Nggih. Ini ditimbali rene karo keluargane Nduk Lintang ki acarane apa? Alhamdulillah menika sampun karawuhan tiyang sepuh kula kekalih matur sembah nuwun menika kanthi adicara Apa? Sweet 70-nya Dek Lintang Kairo Cak pendek. Kuwi wong gaul tegese iki apa? Ya tanggap warsa ngono kae nek sweet kuwi manis 17 nek kaya Dek Lintang ki ya suwane 17 tahun nek jenengan 70. Bener, ambal luar. Lah iya toh. Aku piro? 70 ki gek genepe piro ki gur kari nunggu. Nunggu maksude ki sesuk ki gek tambah piro ngono, ateges ngono kuwi. Bonuse. Nah, bonuse. Mas Jarot. Nggih. Matur suwun nuwun. Nah, mau udan-udan saka panggang. Wah, nggih. Ya rawuh tekan kene matur suwun ya Mas Jarot. Alhamdulillah sami-sami. Diucapkan terima kasih kepada masyarakat lingkungan Panggul Candi Rejo Semanu yang sudah memberikan tempat juga waktu Mas Jarot. Leres sak Terima pendek. kasih juga pemerintah Desa Candi Rejo. Dari pihak Polsek Semanu terima kasih. Ya matur sembah nuwun nugi para kadang-kadang pandemen laras Ganindra. Leres. Iki senajan udan ya ora ngurangi antusias para kanca-kanca pandemen laras Ganindra matur sembah nuwun. Ya. Udano kae yang gelar karpet dadi Ya, nyaman ora terus penontonnya luar awan. biasa. Kita kon karo Bapak Pawange. Oh nggih, monggo. Wis dadi urung, Mbah? Oh, dereng. Oh iya. Nggih. Sak lagu sik ra apa-apa ya. Oke. Sak lagu sik ra apa-apa monggo sak durunge Nduk Lintang munggah panggung ya. Iki ya dirapuhi karo Nduk Lintang. Iki ana pengumuman Mas Jarot. Oh, nggih. Napa? Wonten dawuh. Oh, nggih. Menika wonten Sasmitok nggih, Cak. Berita kehilangan Sasmitok Kicalan. Menika wonten 1 unit KTP atas nama Ridho Hidayat Jakarta 2407. Daleme pundi? Daleme menika Pucang Sari. Kecamatane Semanu. Semanu. Kelurahan Candi Rejo. Ya Mbak Rida sapa mau? Beh Rida Hidayati. Rida Hidayati. Daleme Pucang Sari. Iki sing kalangan KTP-ne ning nggon panggung. Nggih, menika sak mangke saged pun Jarot. pendet nggih. Menika Bener. nggih aman iki ora tak nggo jaminan. Ya. Mas Jarot. Nggih, dawuh. Penyanyi-penyanyine ya akeh. Alhamdulillah. Ono Mbak Amel, ono Mbak Nandika. Nggih. Matur sembah nuwun. Ya. Walah ayu kabeh ya sak nek ayu kabeh. Puyor. Wah. Jian. Gawa patung kaya patung reca. Sing siji nganti kaya gepura Candi Rejo. Wedi wutah. Ini, Duk. Monggo. Penyanyi ingkang marak sowan menika dalu punika wonten cacah kalih ingkang mijil saking tlatah Tulungagung Jawa Timur. Wonten sinten Cak pendek? Amelia Nandika. Yo, medun kene yo. Yo medun Duk kene Duk. Pun penyanyine gur siji karo Dik Lintang kok. Ya bener. Siji. Sing siji Gupolo. Tunggu keamanan. Bapake Dik Lintang gembujeng. Ya bunga masalah ning wetan ki ra ono. Lah nggih. Ning Kediri ki ra ono sing ngono kuwi. Ora ono ngono ki nggih. Pak Amit nyuwun sewu nggih Pak nggih. Nggih, kegojekan. Kepiye ki didukke ra, Rot? Yo didukke Cak. Oh, didukke, Mas. Dandan ki kek ngisak wingi sore lho, Cak. Kuwi nek ora didukke, mesake. Selendange nganggo selang tangki. Ayo tak tulungi. Walah, mereknya Nek klambine bahane apa? terpal.
Lah kok iso? Lah mungkin dadak ngeletek mburine pecel lele ngono kan yo. Yo. Saking gede. Ayo Mbak. Ayo. Medun. Diajeng Nurli. Kasanah semanu punya monggo nduk medun kene. Yo. Walah kok yo dadak nganggo apa kuwi. Biasa ya tepuk tangane pundi. Yo. Yo medun Nur, awas Nur. Nek korban ijik suwe metale wis medun. Ayo. Alon, kikek wah. Gusti, ya giki, Laras Ganendra luar biasa. Apa? Kok iso? Saged nyowanke penyanyi kelas berat. Wow, Alhamdulillah. Alhamdulillah, beratnya 7 ton. Hah? Ya, lu alah. Alon Nur gelar. Badhe tindak pun disayang. Mulai Ya, ora tapi- apa-apa, aku ora apa-apa. Hati-hati lho Nur ndak blekok. Oh ya, sih. Ya ampun, sih. Setunggal lelagon kinario kanca-kanca Laras Ganendra nyinarngi anggenipun Marak Swan cekat kancane ceket tunggal gelis kancane cepet. Ngaturaken matur sembah nugi dumateng sedaya penonton ingkang sampun kersa rawuh sugeng hamriksangi anggenipun kawula kiprah Laras Ganendra sumangga. Yo, Gong Solaras 3, 2, 1. Matur sembah nuwun kusumane ngati sampun. Luar biasa aransemennya luar biasa Cak Pendek. ya. Penontonnya nggih kersa lenggah sedaya kula nyuwun keplokipun. Luar biasa. Ora. Apa istimewa Mas Istimewa. Jarot? Dicepake kanggo ulang tahun Nduk Ya, Rita. nggih. Sing kepira mau Mas Jarot? 17 tahun 17 Sweet tahun. 17. Oke, Nah, di ya. Lintang sih. Umuranku berarti. Gusti Nurli, Gusti. Ya, munggah. Dik Lintang ki 17 tahun Nur, nek kowe 17 ton. Munggah karo didadekke. Zin. Mit nggih Pak Nun sewu nggih. Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma billahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi Ombo ati iku ana limang perkara
ide sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Pangeran ijab Iya. Cas, cas, cas. Hahaha. Wah. Ah. Aduh. Iya. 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 Cas. Iya, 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 iya. Kecal, kecal. Iya. Wah, dia nabi. Wah, dia nabi. Wah. Gunting sepi tangan Yo, Anja, Anja. renyo rasaku ngelah. Ya, ya. Ya. Demi Mas On, jangan becek telusa setiaku. Walau barang kancani bangun siwa lan bagraya. Yo, Anja, Anja. Yo, yo. Jatilan lovers. Janet Bisma. Anja, Anja. Anja, Anja. Jeruk manis dikasih jeruk. Jeruk, jeruk, wong manis dikasih jeruk. Jeruk manis, wong manis siapa namanya? Minta cium, wong manis dikasih cium. Dikasih cium. Minta cium, wong manis dikasih cium. Cium, cium, wong manis amel namanya. ayo para kanca ambelani nusa bangsa ayo para kanca ambelani nusa bangsa tanah air Indonesia layong dilayong layong dilayong sekar melayong layong dilayong layong dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja iya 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 minta cium manis dikasih cium minta cium manis dikasih cium cium pipi manis ada di namanya yos as yo iya Mbah Wahid ngatos-atos yo hei yo candak tali gocine hei
Desa Ega Yo panas mongso ketika lemes sing rasa dewasa ku teko mbok tinggal lunga Garing sing tak rasake lelah tanpa banyu jadi mlaku aku mbok tinggal layu tiba tangi aku koyo awakmu Iya, yo. Iya. Kondur. Iya, cas. Hara. Iya. Tas. Iya.
Habiskan. Habiskan. Yuk, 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 yuk. Yos, yos, yos. Iya. Iya, iya, iya. Apa toto? Iya. Yeah.
Kondur yo. Ayo Kang Marton, ayo Pur, ayo. Aha. Wah, eling Pur Sino. Wah, Mel sabar. Ya. Wah, sabar Mel, sabar. Wah. Mio.
rasa mesem kan. Wah. Yuk, yuk, yuk. Wes. Ya. Saya. Konangan. Ora apa-apa. Wes. Ora getun ya. Ora no. Aku getun. Mosok. Jan sak jempol. Iya. Gelis ya. Oh iya. Sing kudanen tak dongake oke rezekine. Muga-muga ndang lunas utange. Ayo Lia ditarik Lia. Ayo Lia ditarik. Wah was. Suwuk ning nggon gong Mas Kikek. Wah yo. Wah. Weh. Kabel Maisa ya. Gicek. Wah, ngeyopleng. Mas. Cek ayo, ngiyop le. Ayo ngiyop. Ayo kincek ngiyop ayo. Hujan. Ayo. Iya. Oh, ayo.
Wah. Aja bali dhisik. Isih ana sak babak. Bar iki metu. Wah. Wah. Wah, ayo kak, ayo le, wah, weh, ayo bat, wah, sahabat sisan malan, wah, orang udan-udanan, urat kemalan, wah, Predi sedoyan majang, wah, Predi, wah, enak di, Udan-udan ngene ya Pak. Sing kudanen tak dongake oke rezekine le. Amin. Alah muga-muga teles. Ngecemes. Sing madang dhewe ya muga-muga. Asa. Yos. Bagus. Wah, perlake go ngeyup, karpete. Go ngeyup, 5.000, wah 10.000. Wes. Asa yo. Oi salah. Oi. Yos. Kecol, wah, taruh nyekel sendoknya dicekel, wah, satu. Hop, enak benar jol, hop meneh. Nyam. Wah, awas. Mutap sarwi lumapak hanya nyegat sang paketan bersata sabulan berkuciwan sang umangsa tangsa bersata sulaya
Yuk, yuk, Yo yuk. yo yo yo. Wah. Ya. Iya. Ayo. Hop enak tenan. Wah. Wah. Ayo. Iya ya. Iya ya. Lelok. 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 Iya. Iya ya. Oi. Iya ya. Lelok. Wash. Ayo. Lelok. Lelok. Iya. Iya ya. Wah. alah, Iya, iya, alah. iya. Oi. Wah. Iya. Ya. Iya. Iya ya. Kondur. Kondur. Iya. Kondur. Naik talan ayo. Biak. Biak, Oh, biak. biak mur. Biak. Biak. Biak, Wah. yuk, biak. Wah. Wah. Ya. Hop, enak tenan Brady. Wah. Alot. Tepuk tangan yang meriah. Iya, kula nyuwun keplakipun.